janjani kowe nang endi alak-alak katmu saja priyani atiku sojo ingin jan karo wanita liya iso. Di SMS ora dibales. Paketane SMS ya. Ya tak SMS ora mbok bales. Pulsa, Cak. Tak telepon ya ora mbok angkat. Baterene entek. Jarene ngajak nang kali tidu. Tumbas napa ta? Pokoke golek barang sing ora ono. Wedhus jare, Cak. Iki apa to, Lan? Kemahalan tau. Iki kaya blantik wedhus, Cak. Iya. Ayo, Dek, Cahayu. Nggih. Aku ayu tuh, pesen ganteng. Ganteng payo. Hayu. Oh, hayu. Hayu. Ora ayu kok hayu. Hayu ke hayu. Hayu, hayu. Wi Bayu, Mas. Bayu kok so cakil. Cakil tak buahnya lho. Cakil dok pekok kabeh. Ayo, ayo. Jenjeni koe nang endi alak-alak katmu saja priyani atiku sojo ingin jan karo wanita liya Aulia Maharani.